durung titi wancining penyauran. Lajeng benjang menapa Bukulun. Besok yen ana perang Bratayuda Jaya Binangun. Drog-dog. Kocap kacarita kodrating jagat garising dewa ing pungkasaning jaman antara buga wonten perang ageng sinebut Bratayuda Jaya Binangun tumapak ing madyaning Tegal Kurusetra. Bratayuda perang ing pendolan Kurawa. Bratayuda mancik dinten kaping 18. Prabu Duryudana ngangkat senopati perang Prabu Salya. Prabu Salya nite kreta merasak bebaresaning prajurit Pandhawa. Yo maju yo. Maju. Yo. Kocap kacarita munduring prajurit Pandhawa Kresna tata-tata adeg senopati perang. Kunta Dewa kapatah dados senopati perang majeng wonten Tegal Kurusetra mangu jroning nala Sang Puntadewa. Drog. Kocap kacarita Puntadewa sampun sagah dados senopati perang ing kulawarga Pandhawa. Mangu jroning batin awit kedang ngadepi ingkang woh Prabu Salya. Danguning dangu ngejer raganing Puntadewa. Medal wujuding raseksa sipat pandhita dalah aji Cendha Birawa saking raganing sinuwun Puntadewa. Puntadewa aja mbok bacutna mangsa jurit ing Tegal Kurusetra. Sebab wong perang loro badine. Nek gak kalah ya menang, nek gak mati ya urip. Saumpama sliramu bisa ngepatining Prabu Salya, gak urungane
sliramu diutang pati nang Prabu Salya. Wong utang wajibe nyaur. Kuntadewa eman. Eman jenengmu yen nganti ndhe utang marang Prabu Salya. Aku ora duwe niat nyedani Kanjeng Prabu Salya. Aku bakal nderekno Kanjeng Salya Pandurunggaya kasuwargan jati. Nyandak Kalimasada saut Gunawijaya. Balekno Kalimasada. Aku kang bakal nyampurnakno Prabu Salya dodok jer. Prabu Salya dawing dewa dina iki titiwancine wong utang kudu nyaur. Kocap kacarita Gunda Wijaya mandheng Kalimasada. Danguning dangu Kalimasada dipun getak lumesat pindha kilat. Natap dadaning Prabu Salya. Saknalika Prabu Salya gugur raganing semendhe wonten kreta cek cek. Oh, siap Mas Kumambang. Yana mandap ling siring dalu lintang abyaring tawang sumebyaring
gegono datan wonten sabawaning Malang li sewe samirana datan lu mempawa kenging katribawaning lingsiring dalu kocap kacarita ngaten nggih dados mboten bocah bajang langsung kocap kacarita nggih pun matur nuwun napa malih kang dipun dandosi sadèrèng mangke dipun pungkasi latihan dipun rembak minggu ngajeng saged dinten napa